daerah Grantung guys. Goleki mbok sami ini infone tekan Grantung. Meluncur diputer-puter ke wong Masya Allah. Mbok sami ini tekan ngendi kae. Kula mriko mawon kula mriko. Oh, tekan kono kae sami ndol kurang ajar. Oh, ya Allah. Jebule mbok sami ini pengen bakso guys. Iki bar subuh tak goleki muncul kebole tekan ke. Riko kepengen bakso apa mbok? Ya Allah. Oh, ya Allah Gusti. Matur suwun nggih Pak. Lah malah pindah teng mriki kepengen bakso ning jenengan digolek-goleki teng mriki. Masa Allah. Aduh. Muga-muga laris matur suwun sanget.